Ginupit swaraning pradangga kang akarya regeng swasana wiwaha. Umiring tindakira Bapa Ibu Sastrayana jengkar saking Wisma Palerman ya manjing ing sasana pahargyan. Kebat rikat kaya-kaya kepingin amlumpat. Labet selak hanguningani ingkang putra nak Mas Bagus Pajarwidyanto kang wus binaja krama dawuh kaliyan Nimas Ayu Tias Dati Handayani. Tan kena kinaya ngapa bengaing nala dupe wis dumugi wiwaraning sasana harja. Handulu maneka warna eden-eden ingkang kinarya pepasren wonten palinging gapura kang satuhu damel sengsem kang sami pirsa panyayah gapura Wilwateka. Saya gumira kang tanpa upama dupi wus manjing ing sasana wiwaha. Labet wus siaga hamanem Brama nenggih Bapa Ibu Sastrayana sarimbit tuhu ngantung-ngantung rawuhira. Kita-kita hanjawat asta sarta tanah inget lamun dados sesawangan para tamu kang ana ing madyaning pahargyan. Nalika wis enget mring swasana tumuli besan sarimbit kadherekaken mring unggian kang sinedya. Nuninjih sasana minulya arsa nampi sungkem saking putra kang lagya pinuja krama.